Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Widodo saha kanca-kanca sing kula tresnani. Sepisanan sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saka rahmanipun lan hidayahipun kita bisa kumpul ing papan iki kanthi sehat walafiat. Para rawuh ingkang kinurmatan, poso menika boten mung nahan lapar lan ngelak, nanging ugi minangka kangge sarana bulawentah budi pekerti lan ngresiki manah. Kanthi poso, kita dipunulang supados ngendhaleni hawa nafsu lan ngatos-ngatos tumindak. Keutamaan poso ugi saged nambah raos empati dumateng sesami. Nalika kita ngrasakake lapar lan ngelak, kita dados langkung mangertos para kahanan fakir miskin ingkang saben dinten berjuang kangge nyukupi kabutuhanipun. Saking punika, tuwuh raos welas asih lan kersa tulung tinulung dumateng sepadan. Salajengipun, poso ngrasakake kangge langkung cedhak kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala lan menika minangka kesempatan emas kangge ngelebeti introspeksi diri lan dadi pribadi ingkang langkung sae. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga kita jalan ibadah poso kanthi ikhlas, sabar, lan tanggung jawab. Mugi-mugi poso kita saged diparingi manfaat boten namung kangge awake dhewe pribadi, namung kangge masyarakat liyane. Menika pidhato saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.